bocah, balik meneh karo aku. Iki lagi pemrosesan gawe apa iki? Apa? Denesa. Denesa. Wah, Denesa iki mbah apa ora mudeng aku. Tampak gajah. Iki lagi dilem-lem. Oke, bodem iki. Etok-etok iso padahal ya ora iso. Bodem mar bodem. Ki gawe ogah-ogah. Berotot. Berotot. Tangane ono papat. Tangane deh. Ada. Nang. Sikile berotot. Padi. Iki lagi ditemplak-templak tisu dilem sing gawe tidar. Ora lihat tidar delok tok sebule. Silak bodoh. Ki kanggo sikile situ iki. Sikil. Tangane. Sik gar-gar tipe. Ki nganu iki. Sapa sih? Iya tul dinane. Iya tul. Dengan kenganunannya, enggak. Kenganunan. Sing geber iki sapa iki? Ah, bejaji blas. Tidar iki mesti. Der. Dilem ya. Dilem. Nggih. Nah iki. Ayo tewangi. Wong pentolane iki vokalis Lavora, Bos. Sitot. Sopek. Iki lho dijak lagi. Sopek. Mas tepek. Jepit.